Wujleng iblis laknat padha gojekan. Wah. Wis jam 3 iki ya. Wah. Ayo kowe sapa iki? Aku Werkudara. Loh. Aku krungu yen to kowe madheg pendhita. Lah nyapa kowe kok mapan ana Praja Ngamarta iki? Wis cukup rampungku anggonku mulang muruk. Ing saiki Werkudara wis dadi satriya ing Praja Ngamarta. Walah dalah. Iki sapa wani ngluruk ana ing negara Ngamarta? Weh, ini Gus. Aku Nalendra saka Jong Biraji Prabu Karungala. Kang wektu dina iki duwe kewajiban mateni marang kowe, Brata.